Ikan niki. Nggih, Nduk. Mumpung panggih kalian Pak Bupati. Ya, sampean sing pantes. Saya coba kaya apa menika salim karo Pak Bupati. Sapa ngerti sok entuk jodoh bupati ngendi ngono lho ae. Iya, nggih. Bupati Toprak ya, nggih. Niki sungkem karo Bapak Hariwur iki. Bapake kanca-kanca magang kara ya iki lho, Nduk. Nggih, Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng rawuh teng Madiun, mugi-mugi panjenengan remen ngibur masyarakat Madiun. Ngoten nggih Mbak Niken. Nggih. Nggih. Apa omong apa lho kan matur rumpung pethuk karo Pak Bupati lho apa? Lah kula ajre, Pak. Lah Pak ajre ngopo? Nggih, mboten napa-napa. Pak, sangu, Pak. Kok langsungan ngono? Ya ngangge rambatan apa sih? Pripun Pak? Sehat nggih, Pak? Ngoten nggih. Nggih, pangestune nggih, Pak. Kula nyuwun pangestune berkah panjenengan. Mugi-mugi kula saged sukses kados panjenengan. Amin, barokah. Amin. Nggih, mugi-mugi jenengan panjang umure nggih, Pak. Amin. Mengke nek enten Oh, gampang niku, Pak. Nggih. Mengke nek enten acara napa-napa teng Madiun kula siap, Pak. Oh, nggih. Kalau sampun dipun ngendikane tanggal 31. Nggih. Oh, nggih, nggih. Nggih, 31 wonten PSHT pusat. Nggih, mungkin kedah rawuh jenengan. Nggih, nggih, Pak. Insyaallah. Nggih, kedah rawuh kula ngertos amargi napa kok sebabe kedah rawuh kula ngertos niku. Nggih, nggih. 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 Niku. Niki apalane soalnya caping gunung ngoten niki. Lah mboten napa-napa niku mergo ngemot-emot masa perjuangan. Jenenge wong Jawa yen nganti lali sumber ketiwasan. Nggih. Ning kula suwun niki genduk niki kan kajeng Ibawa riyin, Pak. Nggih, mangke pas nembangi sareng kali panjenengan. Ngoten pripun, Pak? Bupati. Bawa caping gunung dibawani. Kula mawon sing bawa nggih. Nggih, nggih. Jenengan sing nyiapne mawon nggih. Sik, nyiapne apa? Nyiapne mental kan badhe nyanyi nggih, Oh, Pak. iya. Nyiapne mentale kan bar niki nyanyi gentosan to, Pak. Oh iya. Luaris kok. Yo ngisin-ngisini. Ngisin-ngisin. Mbah saweran ngisin-ngisin. Heeh. Ngisin-ngisine meneh lek ora disawer lho. Ngono kuwi. Nggih. Nggih. Coba jengglengke men gayeng. Sing jenggleng bapake? Pak Bupati. Pak Bupati menikmati. Oh. Sing jenggleng kula. Ayo, nggih. Saben bengi Oh nggih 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 Pak. Ndi Pak jare mencolot. Oh iya wis balanono, daru tande, yo, daru tande. Yo, balanono, daru tande, yo, daru tande, yo. Aku ketekuk malah. Jenengan betau lho, Pak. Nggowo. Ah iya. Kula kisi. Ayo. Kepuk bae. Ah iya. Suarane. Jenengan mriki wau kalih sinten, Pak? Kalian Pak Camat. Kalih Ibu mboten? Oh, mboten nggih alhamdulillah. Nggih. Terus arep ngopo ngono kuwi? Nggih mboten napa-napa kan kesehatan, Pak. Malam-malam kan ibu-ibu kan tidak boleh keluar rumah aslinya. Si omong sapa? Lah ibu-ibu menteleng nang ngono lho doane. Ya kan hiburan, Pak.
Nggih, hiburan. Ya nggih. Suarane bianter. Betul dompet to, Pak? Nggih. Arahmu lho, ora. Mboten kan maksudnya lek digawa bapake dhewe kan aman to, Pak? Amane piye? Nggih aman to dicekel dhewe mengko lek digawane karo sapa-sapa kan nggih samare ilang ceblok ngoten lho, Pak, maksud kuwi. Oh iya, nggih. Mboten ceblok nggih, Pak. Nggih. Niken lek kuwatir lho ora umum. Ngeten iki nggih perhatian lho, Pak. Peduli kula teng jenengan lho, Pak. Nggih. Nggih. Ayo, niken bingung Pak Hari gur guyu kok. Ayo kowe. Ayo. Pacita. Ngeten niki ampun didiamkan, Pak. Beliau sudah naik panggung itu jangan didiamkan. Oh, ngono ya. Harus dikasih pertanyaan apapun. Nggih. Pertanyaan ya pertanyaan lek arahmu ning dompet aku malah teratapan terus lho kan. Mboten, Pak, pun to, mboten ampun kuwatir, mboten. Aku ngerti karaktere Pak Bupati iki beda karo bupati liya-liyane. Nggih, Pak, kula niku nggih sadar lek Bapak Bupati Medion niki mesti loman. Apa meneh lek ngeri wah wis kok kados mboten atine niku mboten tega ngoten lho. Mooh, masih ngono. Nggih, mangkane kula mboten nyuwun Bapak mboten. Nggih. Kesadaran nggih, Pak, nggih. Kowe iki ra ngerti, Bapak Bupati iki ngagem tata krama. Mengko yen panjenengan mandhap titen ajudan langsung set ngono kuwi. Lho, aku kan gak mengharapkan kuwi to, Pak. Lah arahmu mau sing penting kan Bapak seneng engko lek enek acarane ning Medion mesti bintang tamune niken ngono lho Pak. Nggih to Pak. Alhamdulillah. Pun to Pak mboten usah mikir bayaran niken larang mboten Pak. Kena dicicil Pak. Sagedipun bayar beras niki nggih Pak. Nggih, dibayar 3 kali nggih Pak. Pagi, siang, malam. Nggih. Ning gandeng sok tanggal 31 Wila PSHT ya to dudu biaya liya to. Nggih. Iki tak umumke. Madangkara dan Niken Salindri cuma menerima 50%. 50% DP, 50% pelunasan ngono lho maksudnya. Oh, iya Pak. Iya Pak. Kayak bahan kok malah ora. Lah aku ya wedi to Pak 50% ku lek 50% tenanan piye Pak EDP karo bayaran. Nah, aman Pak berarti. Nggih, wis bar iki ra entuk ngomone dhuwit, cep. Mboten. 100 ngoten nggih Pak. Lah. Bagus. Malah mak cethake ora. Lah Niken sing marahi ayo. Kembali ya. Mangan sukun karo teri sedaya warga Medion mugi tambah rejeki Allahumma amin. Nggih, yang kedua monggo Mbak Tri Hastuti. Sedap. Lodeng Pak Yoyo. Ayo, wis ngriane lemot dhek ora. Aku apes. Napa niki? Kecemplung sumur. Ayo. Sekaring Ampun to. aja. Mugi sedaya warga wates. Amin. Ayo. Gregeten aku susu. Bekasi. Ya.
Mangan serabi. Terus mangan serabi Neng tengah sawah. Kok keminan, Bu? Kekrikiti serabine. Oh. Ning tengah sawah akeh semute. Ya tonduk sik Kok tonduk. lek kenen ulo piye? Ah iya. Kulone kok nyangkut awakmu, Nduk. Milih sing ayu. Ora. Mangan serabi neng tengah sawah. Pak Cahyo rabi tambah barokah. Amin. Rabi karo jenengan maksudnya karo Bu Kesi ngono lho. Lha nyapa Pak rabi karo Bu Kesi? Wes kowe ngurusi dompet aja melu-melu keluargaku. Ana wedhus. Mangani garut. Bojoku parut. Allahumma Wah, tak tapok kowe ngamini ora lara lho, disamplok parut. Dia parute anyar ora tau kangge. Nek ngomongke hati-hati, Pak. Ya, Nduk, bapakmu kuwi lho, Nduk. Ambak ngomong karo mbokmu. lara lho Pak atine, Pak. Ya Nah, maaf. senenono, Nduk. Kaya ngono kuwi. Pegel aku loro-loro ken aku ken. Kowe lek nyeneni wong lanang padha karo nyeneni Pak Bupati. Lha nyapa? Lah aku wong lanang panjenengan piyai kakung, ngono ora oleh ngono kuwi. Hidup lanang apa hidup wedok? Heh. Ayo, ngerti aku kuwi. Ayo. Yo. Dian, ayo. Nggih. Anyan yo. Godhong tales. Dong tales. Tales ya, Bapak? Tales. Singkong. Tales anak dhewe no. Tales ya, Bapak? Nyuwun prisa Pak Bupati, Piyai. Talesin apa, Pak? Nggih, tales lompong gote. Gote. Nggih. Gote. Godhong tales. Dong tales. Nggo buntel arem-arem. Arem-arem ya, Mbak? Arem-arem iki panganan iki lho. Takok Oh, jenenge cek cilik raro. Nggih. Mugi-mugi warga wates sehat bagas waras ayam tentrem. Allahumma amin. Kalir. Ya, Bir, ya, Bir. Rumah Nyapa wi? Nyapa? Ya. Wes iki. parian iki parian yo. Ya ora tegese sik mlumahe nyapa kerokan. Mlumah masuk angin. Kerokan ya murep no malahan gegere sing dikeroki kok. Ngawut iki ya niki ra tau kerokan cahe. Iki rungono sik, aku mlumah. Ra tau kerokan cahe. Iki rungono sik, aku mlumah. Ya. Ya. Mergo semlenget. Pi jam pira? Jam pira sik? Mergo semlenget. Pi jam pira? Jam pira sik? Lenggenane lho. Terus Pak Lurah nget. bener lho nang Tuku pasar. sayur. Nang pasar ana to. Ning pasar. Pak Hariwur nyuwun dolar pas ngono kuwi. Napa gak ada dolar, Pak? Halah. Ana. Pak Ari cobi sak anu Pak, Nggih, sak nggih. garis Pak. Monggo. Panasutan. Ketik-ketik. Panasutan. Panasudan. Sampun. Aling-aling. Sampun, Pak. Pun. Lagi iki nek sinden nyetop Pak Bupati lho. Pak Bupati apa lho? Kon kedik. Sak garis ngono lho, ayo sak titik ngono lho. Boleh Pak? Panasudan. Ayo. Panasudan aling-aling caping gunung. Jenengan niku budaya, Pak. Nggih. Lagi ngerti nih kan Pak ya ora. Sopan, budaya, gagah, ganteng. Ayo. Bagus sampun to Pak, mboten Pak napa to pun. Sampun lho mboten. Wah. Lah Pak Hariwur lucune ngungkuli jok luthuk malah. Iki kira-kira duwe Pak sapu tangan. Bae kemringet. Ah iya. Mana? Ayo. Senadyan wadon sarta Ora suling Molon apa inumane
iya engko dirembuk nang pondokane. Nggih. Monggo caping gunungipun Pak Ari jenengan kang miwiti Pak. Nggih. Lajeng didampingi kalih genduk niken. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana jarene wis yen nate janji saiki opo lali neng gunung pacadongi sego jago yen mendung tak silihi caping gunung niki estu nikan emut daleme Kediri nek ngeten niki. Lah kok saged? Nah nggih masa perjuangan ini kan mulai SD ngantos sakniki luar biasa. Pun terkenal teng pundi-pundi nggih Mbak Niken niki. Pangestune, Pak. Mugi-mugi barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin nggih. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo. Irama seger. Podo lara bergembira warga masyarakat Lakos bersama Bapak Bupati kita Bapak Mariur Madiun Yusur kesarengan yuk men semangat Iya cicilan. zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana jarene wis katurutan sing dikadang yen nate janji saiki apa lali gunung pacadongi sego jago yen mendung tasilihi caping go payung Sabar, Bu. manuk kali Pak Bupati aja apalan. Pak Bupati yo ngersakne ambekan dhisik kok yo. Mboten niki anu Pak Alek nggih luar biasa niki kan pun kelas 3 lah bangun Desa Kebon Agung niku jan luar biasa. Nggih. Ngantos kagungan lapangan niki nggih luar biasa. Nggih. Ini bentuk kepedulian Pak Kepala Desa dengan masyarakatnya. Rumiyin nek badhe dateng nggodang mriku niku mlebet lepen sakniki sampun wonten jembatan. Luar biasa. Tepuk tangan Pak Lurah. Ela Alek nggih. Niku amargi sinergi kerjasama masyarakat kalian Pak Lurah dipun ayomi kalian Pak Bupati ngoten niku.
Niki luar biasa. Nggih, nggih. Yang penting masyarakat Kebon Agung tetap guyub rukun, ngaten nggih. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja ini ora ilang dome padha lara lapa. Pisan malih tepuk tangan kagem Bapak Bupati. Matur suwun Mas Sayo. Nggih ngapunten sanget nggih Pak menawi anggene guyon anak kula niki kliwat. Mboten napa-napa niki. Ngapunten Pak, punten. Sampun mboten. Pun kula tampani miki mawon pun to Pak. Mboten Pak. Sampun to Pak. Alah. Sembah nuwun Pak Bupati ya. Pak. Nggih. War sungkem bengak-bengok ora. Atus-atus Pak nggih. Nggih. Nggih, sampun. Nggih, sampun Pak. Nggih. Nggih. Pak. Pak. Sampun nggih. Mboten kangen kalih kula, Pak. Lah bareng sakmono suwene iso kangen lho. Piye Pak Bupati sangat merakyat to? Sangat merakyat sekali ya, Pak. Nggih. Terus saben-saben acara wayangan dimanapun waton panjenengane longgar rata-rata mesti rawuh. Ngono kuwi. Tur pamane ya sak Medion iki ndalas sewengi enek 4 titik wayangan. Semua dirawuhi. Biyen nate aku neng Kare, rawuhe jam 2:30 isuk. Niku seksine piyai kathah Pak Bupati nganti kaya ngono kuwi buat-buate tresno kalian masyarakat, tresno kalian budayanipun. Ngono kuwi. Ngono. Piye? Ayo. Piye apresiasimu piye? Komentarmu piye untuk Bupati ngono kuwi? Remen sangat lho niki wau kepanggih kalian niku Pak Bupati Medion. Nggih. Hari jadi Pak Bupati, Pak Hariwur nate ta sampeyan ditimbali? Oh, supe Pak kula wong duwite pun telas ae. Nggih. Nggih ketingale, Pak. Nggih, mangke diagendakan ngoten nggih. Nggih. Amin. Nggih. Niku lho, sakmono mbane niku Pak Alek Lurah nganti mengundang jenengan mergo tresno kali jenengan sakmono. Biasane lek bapak tok sing nontone anggere yahine wis kari loro. Loro siji bisu, siji gendeng. Gandeng adane Ken Salindri mempunyai warna yang lain. Sakmono mbane lho kan. Nggih, alhamdulillah niki wau lek mboten krana nggih warga masyarakat enten teng mriki nggih kula mboten saged teng mriki lho, Pak. Nggih. Ini karena semua dukungan dari semua masyarakat yang ada di sini dan juga terutama Bapak Lurah. Bapak Lurah, Pak Alek. Pak Alek, nggih. Tepuk tangan buat Bapak Lurah. Alhamdulillah. Dan buat masyarakat yang ada di sini. Pak Lurah sing ndi jajal, Pak Lurah? Lah niku teng mriku. Nggih. Lah ya sing ndi? Ayo. Nggih, Pak Bupati lak wis jelas, ayo Nggih, ndi? sampun lho, Pak. Nggih, ndi Pak Bupati? Nggih niku. Alek ndi? Lah kuwi. Pokoke sing wireng ya kuwi. Hah? Sampeyan ora ngerti to, ireng iki lak kresna. Kresna ibarate kaya ayam cemani sing patut minangka usada nggih tamba larane ngati men tentrem penggalih warga masyarakat Kebon Agung itulah sosok seorang Kresna. Lho ngono kuwi. Wong awakmu asline ya ireng lho mbiyen jane kuwi. Lho nggih kula ngakoni kula nggih ireng kados Pak Lurah. Ah iya. Awas rasa takon dompet Pak Lurah lho. Mboten, Pak. Wong sampun pelunasan niki wau. Alhamdulillah. Nggih kalih Pak Lurah niku wau. Pak Lurah mboten teng mriki? Hah? Mboten diaturi mriki. Lha kae piyayine ning kono. Kersa napa mboten? Mboten Pak. Pun to? Mboten janji. Pun jenengan tinggal mawon dompete. Pun. Mboten nggih. Estu. Men pinarak panjenengane menikmati. Nggih, kula namung pengen memperkenalkan panjenengan teng YouTube ngoten lho, Pak. Kersane enten kenangan kalih kula nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mriki nggih, Pak. Nggih. Ayo, dipun wis. Nggih. Alhamdulillah, nggih. Nggih, niki Pak Lurah ya, Pak. Nggih. Niki Pak Alek niki namine. Nggih. Pak Alek Susanto. Niki Pak Alek ada kepanjangannya. Apa kepanjangannya? Enten Sai. Dadi Sanglek. Ngresiki bathukmu kuwi malah ora. Sapa-sapa digarapi. Yayine lho. Nggih. Piyayi lan ngagem jam tengen ngono ki tegese tepat waktu disiplin. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Bae. Nggih, niki lho anak jenengan Pak Alek. Niki jam pinten, Pak? Jamnya mati. Oh nggih. Ngaturaken sugeng dalu, Pak.
Sugeng dalu adik Niken. Nggih, nggih. Nduk mawon, nduk mbamon. Sugeng dalu nduk Niken. Nggih, Bapak. Nggih, kula jenengan anggap anak mawon, Pak. Nggih. Dados anak piyambak mawon. Nggih. Nggih, ampun sungkan-sungkan kalih kula, nggih. Nggih, lek kalih anake nggih biasa mawon nggih ta Pak. Umume anake. Ampun gelem Ding Pak Lurah duwe anak ngeten iki mongko skincare ragate ra umum. Jenengan susu dijaluki dhuwit mongko akeh suwi-suwi dadi lurah sida ludes jenengan mangke. Ngoten niku nggih. Pripun Pak? Raosipun sampun bahagia napa dereng? Alhamdulillah kerawuhan Nduk Niken. Kerawan Nduk Niken semua warga seneng nggih. Rawuh Pak Bupati, Pak Camat, sedaya rawuh. Alhamdulillah rawuh niku gara-gara Nduk Niken rawuh di Kebon Agung. Matur sembah nuwun nggih Pak. Terima kasih kembali. Piye rasane Ken dicablek lengenmu piye rasane? Nggih, malah kula sing tanglet Pak Lurah pripun jenengan jejer kalih kula Pak. Pak niki mau Ibu nderek to? Wonten. Nggih wonten nggih mboten napa-napa. Anggap kula anak nggih Bu nggih. Nggih. Sing beto dempete Ibu to? Nggih. Mboten napa-napa, mboten pun to. Ning atas-atas Pak Lurah teng film nika enten jenenge Ponakan Adalah Maut. Niki anak adalah maut nggih enten. Tidak ada. Tidak ada nggih. Nggih, sampun puas napa dereng Pak? Sampun. Nggih pun kula tak wangsul nggih bar niki nggih Pak nggih. Wis puas. Sampun puas Pak. Ah nggih. Hari iki ndan dikukuti ya Pak. Arep ning ndi? Lah pun wis puas kok. Ora, Pak Lurah puas ning sing mirsani urung puas kok ya. Oh iya, nggih. Dadi kewajibanmu memuaskan wong sak lapangan iki lho Ken. Ayo. Nggih. Hah? Memuaskan wong sak lapangan. Heeh. Iya, engko tak kei lagu pira-pira ngono bae, Pak. Pira-pira. Dipuaskan dengan cara lagu toh? Iya, menghibur. Iya, lagunya yang banyak toh? Iya, Iya. nggih. Mau apa ada permintaan apa, Pak? Request Cundamani Nduk Niken. Oh, Cundamani, Pak. Oh, alah sing pundi niku? Kok kalau kita karo. Nggih, pokoknya niku nggih, Pak. Cundamani. Nggih. Kalian jenengan apa kula piyambak sing nyanyi? Nduk Niken piyambak. Oh, ngoten. Mboten duet kalian panjenengan mboten? Mboten. Mboten kersa nyanyi teng mriki? Sampun Nduk Oh, Niken nggih, mawon. pun matur sembah nuwun nggih, Pak. Monggo mawon nggih, sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Ampun supaya niki dalane nggih, Pak. Mboten napa to mboten. Nggih, sampun. Sepatune warnane biru ya, Pak. Nggih. Bisa rukun ngono lho tegese. Bisa rukun. Heeh, padha karo lendangmu. Ayo. Nggih. Nyuwun Cundamani Pak Lurah wau. Pun garap jareng kanca-kanca niku. Aman. Aman. Set ya. Aman, Pak. Aman. Oke, nggih. Wah. Niki warga masyarakat mriki sampun siap diparingi lagu sing kasar. Sampun siap niki paringi lagu sing halus riyan apa sing kasar langsung? Kersane mboten ngantuk. Iya. Nggih. Napa, Pak? Halus sik wae. Halus. Halus sik. Sama rung bawa lho ki mau. Sampun ya, Pak. Endi? Caping gundul, caping gunung. Kowe ngenyek kancaku ngono ayo. Ana sing gundul ngawut ya ora nggih. Mau sing bawa genah Pak Hariwur ngono. Oh nggih, Pak. Bareng karo Pak Hariwur sing dhewe sik. Ayo. Oke. Nggih, engko dibatutne lelagon apa ngono. Nggih, bawa niku mawon. Dimas Niken Salindri. Oke, bebas. Pangkur ya? Nggih. Pangkur, nggih. Coba kaya apa? Nano. Oke. Niku bawa favorit kula lho, Pak. Masa? Teng pundi-pundi mawon kula bawa niku, Pak. Ndinge tak delok ning YouTube ora atokne. Teng pundi? Ning YouTube. Ndek wingi. Heeh. Lah mboten dikengken bawa ndek wingi. Alah ngapusi berarti ora. Isone mek kuwi tok ya Pak bawane, Pak. Awakmu merendah. Yo, coba kaya apa? Dimen buta yang ram Mas. masih
salawi reng-reng nambang beksa waska cakup linambaran jiwa tama driya sumarah mring Gusti ngene wae Nduk nggih nggugah swasana bawane lak pangkur merga saka gedene rasa katresnanku bapak kepada anak ning panjenengan mula tak tuliske pangkur iki mau. Kula nggih matur sembah nuwun lho Pak. Nggih sami-sami. Lah bajute karyane seniman hebat saking Kediri kuwi bumi kelahiramu. Gitir sumilir ya kuwi Ki Gedhuk Siswantara. Nggih. Kangen aku nduk kuwi suwi ra metu. Coba diaturake yo. Gitir sumilir oleh Niken Salindri. Oke, dados.
Tepuk tangan untuk Niken Salindri luar biasa.